antuk aswargan jati wonten sisih tengenipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ngono. Allahumma alhamdulillah. Mereka wonten mulutan bajing loncat Kusuma Wijaya kalian ninggal katresnan. Tembang atau gending ini saya kirimkan kepada Cakra Budaya. Dari Mas Tulkim kalian Mas Gawer Pari Kediri. Ya, dulur lanang. Mas Tulkim ki ya. Kalian Mas Gawer menika keng rayi saka Mbak Sendur. Ya. Matur suwun. Pokok bengi iki lek-lekan ya lho ya no, lek-lekan terus atur panglipur sak bisa-bisane sinambi nguri-uri marang apa sing dadi luhuring kabudayan kang adiluhung iki lho. Oh ngono. Coba gliak-gliak watur kecandak ana Silva Nur Maulita lho. None leno. Go! Yo! Iki ya kuwi genduk Lita utawa Silva Nur mau. Lita ya. Selamat malam. Sugeng dalu Om. Piye kabarmu? Alhamdulillah baik sehat. Seger waras. Inggih alhamdulillah. Waduh. Jangan pripun Pak. Lho ora perlu njajak aku ceritakan maneka warna mesti sampean wis weruh dhewe kalamun tok Om itu baik-baik saja. Alhamdulillah. Sehat kabeh. Muga-muga keluarga besar Bu Hajah Rumini kabeh diparingi seger waras. Amin. Murah sandang pangan rezeki. Kanca-kanca rombongan Cakra Budaya kabeh diparingi seger waras kabeh. Amin. Kanca-kanca bakul sing rawuh, laris manis Tanjung Kimpul, barang habis duwite kumpul, rezeki sing berkah lan melimpah ruah, seger waras. Allahumma amin. Pundutane mboten angel lho. Ana tembang kangen. Tembang kangen sing dilagu lali to. Tembang kangen ora ngono ana meneh apa iki? Lestari sing pundi? Manut panjenengan. Ya. Tembang kangen nggih, Om. Tembang kangen. Nggih. Nyapa kok diarani tembang kangen? Tembang kangen. Apa bedane tembang kangen karo tembang telon? Loh, tembang telon niku lak nggih kembang. Tembang kangen niku lagu. Oh ngaten. Lah tembang kangen iki berkembang ora tembang kangen iki? Mboten. Lho gak berkembang ning ngendi-ngendi ngono? Mboten. Wo, enggak eksis to tembang kangen iki? Mboten. Eksis. Lho lah iya. Kuwi jenenge berkembang. Oh iya, maaf. Lah kuwi jenenge berkembang, tembange berkembang. Oh nggih. Berarti apa bedane tembang karo kembang? Tembang itu lagu, kembang itu bunga. Oh ngono. Nggih. Bunga tini, bunga tiem. Nah. Bunga. Tembange ngene kuwi ya, tembang kangen nggih digaweke gendrapan kok ngarep genjlengan mumpung pengrambite warek-warek. Wah, dahar pecel tumpang wis. Wah, apa sing balung nyiduk nganti kaya kenong lho, nganti kenonge. Lah iki engko tumpange mau kene ndi? Eleh tumpang ning ngendi-ngendi pokoke. Iya. Juga wis pokoke matur nuwun Bu Hajah Rumini menika grapyak semanak demulur. Pecel tumpang wis sapa sindene nyanding, macake nyanding pecel tumpang. Bareng wayahe lipenane omonge kleru ndulit sambel lagi kenekne. Lho iki kok sambel. Bablas digayemi kok ya. Tembang kangen. Lale